Sumolole sumorante hawala. Oh, panuswaning jajalan Petro kantong bolong. Menungso ming batur gedhi bal 17 wong elek nyolong mripat kowe iki ming kere. Kowe iki ming pono kawane kok ucap mundur wini kaya grojogan nyerwetek kaya bedes sempun bapak tegalan. Apa mbok kira Begawan Durna ora krungu? Apa mbok kira Begawan Durna ora ngerti apa sing tok kandhake? Mireng to, Mbah. Krungu areng apa? Wong nggih nyuwun ngapunten. Ora ana pangapura kanggo kowe. Wis ora ana pangapura kanggo kowe, sapenakmu dhewe. Kowe nyias karo putra Ngastina, putu Lesmana Mandrakumara, tak senggo Lesmana ki wong edan, tak senggo Lesmana ki wong kentir. Apa ora? Nuwun sewu. Lah apa ora? Lho, heeh kae dudu perkaramu. Ya pancen Lesmana ki kurang saon, pancen bener. Nek ora rasa dikandak-kandake nang kene. Wong natane Lesmana ki pengen rabi. Lah kok tak oncaki elek Lesmana. Dimana anak Prabu Asmaradewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina mergo saka cangkemmu sing wis drangap-drangap tanpa aturan keparat kowe. Petro ana kula. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Asmaradewa aja nganti Sun Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu nyatane Sun Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Mandrakumara. Ora ngerti wujude. Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa, aja nganti Sinung Prabu Asmaradewa niku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Kok kian cangkem kowe, sampean yo kian cangkem. Lho. Kowe nguneke Begawan Durna cangkem. Lah niki jenenge apa nek udah cangkem? Wong jenenge cangkem iku dadak kok sampean yo nguneke kula kok. Lho kowe meh batur. Batur rak wujude. Ning tuwane tuwa Petro. Nek arep sopan santun ora sang nguneke cangkem wong tuwa. Sampeyan niku arep ketoke jenggote putih nek diitung umur karo Petruk tuwa Petruk karo sampeyan. Sampeyan lahir lagi wingi, Petrus berabad-abad urip teng alam donya. Ngunekke cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggep aku ora wis wani ngunekke cangkemmu apa piye? Aming cangkem pendhita kaya ngono kok diwedeni. Petruk sabar Petruk. Mangke riyen kula mboten marahi kok, niki sing marahi. Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken nerem kula ya nerem, kula sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek Petruk dicamah Petruk dianggep wong kleru kula moh. Nyatane kowe kleru, kleruku nggo napa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana, bola-bali dibolan-baleni kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Lho, kowe nantang karo Begawan Durna. Lho, Petruk iki biyen ra wedi karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petruk kuwi sekalian mawon tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem ora. Iki anggep kok malang krek iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kula malang krek nyilih tangan sampean kok? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane ora. Ya, sampean ngejak napa? Kula Petruk niki wis kaya ngene, padangane wani, petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Oh, ora sawu. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawu. Kondhok bleguduk gembol sumolole sumoranti arep apa? Sampeyan arep jang apa? Yen ngono kowe nantang karo Begawan Durna. Upama kula nantang sampeyan ajeng pripun? Dudu kene, pawane wong neter kadedayan. Ayo, imbang ana kekuatane Begawan Durna. Kowe iso ngalahke Begawan Durna. Boyongan Asmarawati. Mboten teling pamane wong neter kae. Ampun coba. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Sabtu pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Asmaradewa Pati wonten timbalan paran pawartane nggone ingsun percaya minangka dadi bakal wakil ingsun mranata tata rakiting negara mula matur marang panjenengan ingsun menawi Paduka ndanggo bab tata rakiting negari sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saeka kapti akar luguring nusa bangsa tuwin negari ing Sila Bentar. Medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja Paduka katemping marang muka boten badhe anggep kanca Paduka Gusti kula ingkang sinuwun.
ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji semban kula gawe bombong penggaling sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna nggone ngadhem ngarsaning sun mate kawula nok inggih diwaji sampun boten kirang prayoga ingkang kula ngabiyantura ngersa matuka Gusti kula ingkang padha saur manuk jenenging Snadya Manem Brama marang rawuhing priyagung yang padha rawuh ana ing Gaturya negara ing Sila Bentar Purbawasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula semanggaken paduka Gusti kula sanata patih kula nuwun sewu sampun kinten kula menika tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh menawi asmanipun mbok menawi kula mboten badhe lepat menapa kepara saestu ingkang sampun kepareng lenggah wonten ing Gaturya negari Sila Bentar menika menawi mboten klentu ingkang kondhang ngumandhang ngebaki jagat panjenengan Sang Tapa Begawan Durna kula nuwun sewu penemban menapa lakar kleresan mekaten ingkang dados aturipun ingkang abdi pun asmara dewa gandhak blaguduk suaru gembol sumorante hawela kula nuwun inggih nger leres menawi dados sabda pangandika paduka anak Prabu Asmaradewa kula menika pandhita ing Sukalima wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Durna wiladala jagat dewa Bathara menawi mekaten persasat negari kula menika pikantuk kanugrahan dene namung sak negari alit teka karawuhan Begawan Durna ingkang satuhu kondhang wonten ing jagat pundi kemawon sami priksa belipun panjenengan menika satunggiling brahmana ingkang lantip panggraitanipun ingkang sampun buntas kawruhipun penemban matur nuwun sanget andadosaken bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima dene samangke kula saged sak pejagong lan paduka anak Prabu Asmaradewa tumrap ingkang bapa ing Sukalima menika gesang wonten ing Madyapada menika menawi jembaraken pasrawungan menika mujudaken satunggiling kesugihan ingkang boten saged leres penemban nanging saderengipun menawi kepareng kula ngaturaken pasgan panakrami kunjuk ngersanipun Sang Tapa Begawan Durna ing Sukalima kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Asmaradewa kula cancang pucaing weni dumawahing wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mugi kepareng usum ingkang sawetawis menawi boten klintu ingkang andherekaken Sang Tapa kula ugi nate mireng asmanipun nanging nembe sepisan menika kula sak pejagong menapa paduka menika Nalindring Mandura ingkang jejuluk Prabu Baladewa sinuwun jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewaku Rama Prabu kasinggihan mekaten kula menika Nalindring Mandura pun Prabu Baladewa wiladala inggih matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jengandika anak Prabu Mandura kepareng rawuh wonten negari Sila Bentar mriki awrat-awratipun nderekaken dhateng Bapa Begawan Durna anggenipun sampun kepareng sowan wonten negari Sila Bentar kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun jengandika Kanjeng Rama Prabu Asmaradewa kula tampi andadosaken suka birawaning manah kula nggih mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah Anggir Baladewa sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantul ngersa paduka Rama Prabu Asmaradewa ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi dene namung sak negari kula kemawon kerawuhan para sepuh para minulya ing ngriki lenggan menika kepareng tedhak wonten negari ing Sila Bentar nuwun sewu penemban menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene jengandika Sang Tapa Begawan Durna rawuh wonten negari ing Sila Bentar upami kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping sangganing para nayaka miwah para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedatun pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Asmaradewa penemban sanget ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan nger
Dene mekaten wiya sing pangandika paduka andadosaken tentrem raos manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Estunipun anggen kula sowan menika sepisan. Kula menika jejeripun Brahmana. Jernyatanipun pandhita menika kedah jembar pasrawunganipun. Nyatanipun nadyan nembe sepisan menika kula sowan wonten negaring Sila Bentar mriki tanceping kekadangan paduka anak Prabu Asmaradewa. Kinten kula kadidene sampun sarawong pinten-pinten taun. Menika ndadosaken bompong raos sing manahipun ing bapa ing Sukalima nggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan penemban. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh. Menggah menapa to sababipun dene paduka kepareng rawuh. Nah, menika estunipun sowan kula kira mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika pun anak Prabu Duryudana sesembahan kula ing negari Ngastina. Sumados kula angulari wonten pundi dunungipun negaring Sila Bentar. Keparenging dewa kula saged pinanggih praja ingkang disebut Sila Bentar lan sakmangke sampun saged pepanggen lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to sababipun dene jengandika diutus dening Sinuwun Prabu ing Ngastina. Sinuwun Prabu Duryudana supados rawuh wonten negaring Sila Bentar. Menapa dipun keparengaken radi mingset anggen kula ngabiyantu ngarsa paduka. Sampun ngantos duna dungkap panampi paduka anak Prabu Asmaradewa kula sumanggaken bapa penembaning Sukalima Sang Tapa Begawan Durna. Sawanipun ing bapa ing Sukalima wonten negaring Sila Bentar menika mboten sanes kejawi namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka anak Prabu Asmaradewa magepokan kalian kawontenan negaring Ngastina. Inggih menika ing dipun lampahi wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kancarita anak Prabu Duryudana menika bingung-bingung kenganglangan penggalihipun krana nampi pamutahipun atmajanipun inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kacariyos Lesmana menika gandrung-gandrung kapirangu kapandhuk beda ring katresnan. Monggo sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, Lesmana menika walaka bilih gandrung kalian putri saking negaring Sila Bentar atmajanipun Sang Prabu Asmaradewa. Inggih menika ingkang pewangi Dewi Asmarawati. Kula nuwun sewu, Nger. Menapa kepara nyata bilih panjenengan menika nggadahi putra putri ingkang ibaratipun sekar menika sampun ambabar gondo arung wonten negaring Sila Bentar menika. Jagat wasisaning Bathara Wayaktara jagat ilah dal. Menapa ing dipun dawuhaken Sang Tapa Begawan Durna menika apan kepara saestu. Oh, menawi ngaten cocok. Tegesipun Lesmana menika mboten damel-damel suraos utawi mboten damel-damel anggenipun gandrung kaliyan setunggiling wanita. Nyatanipun sareng kula upaya pinanggih negari Sila Bentar lan saged pinanggih lan paduka Sinuwun Prabu Asmaradewa. Ing mekaten samangke kula menika sowan minangka wakilipun anak Prabu Duryudana angebun-bun enjang Hanjejawa sonten. Sowan kula ngemis ngertos paduka anak Prabu Asmaradewa wonten Sukalilaning penggalih. Ingkang putra-putri pun Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negaring Ngastina sampun kula cawisaken jempana joli-jolan pamboyong ing temanten putri samangke badhe dipun dhaup dening pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu Sinu. Menapa dipun dawuhaken bapa penemban Durna menika apan kepara saestu kula minangka dados saksi tama nalika semanten ingkang abdipun Baladewa katimbalan sowan wonten negaring Ngastina. Lan nampi dawuh panggenipun Yai Prabu Duryudana supados kula ndherekaken jengkaripun Bapa Begawan Durna sowan wonten negaring Sila Bentar ingkang wigatos dados saksi tama badhe aturipun penembahan Durna menika ingkang kunjuk dhateng paduka Gusti kula ing Sila Bentar. Sanget boten nginten ing atasipun anak kula Lesmana Mandra Kumara menika pinanggih kaliyan ingkang putra pun Dewi Asmarawati menika namung medal margining pasumpenan ewa dene sakmangke kababar kasunyatan wonten praja ingkang winastan Sila Bentar lan sakmangke kula wonten Sukalilaning penggalih mulung penggalih paduka Sinuwun Prabu Asmaradewa keparenga sakmangke maringaken dhateng ingkang putra sanget mesakaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandra Kumara Atmaja Nalindra anggenipun gandrung-gandrung paribasanipun ngantos kados dene tiyang bambung tulut ngulurung. Mila Sinuwun kula suwun kanthi sanget kepareng paduka maringaken dhateng putra kula baya wonten negari Ngastina menika saestu lho Nger menika leres mboten kula kok damel-damel
Lesmana menika nuwun sewu nadyan Atmaja Nalendra ning mboten nampi kabejan sekedhik kemawon. Lesmana menika putra Nalendra ingkang mboten nampi kabejang sekedhik kemawon. Gesangipun menika tansah lara lapa, langkung-langkung babakan pawestri. Sampun wangsul Lesmana Mandra Kumara menika badhe kepengin dhaup kaliyan putri Nalendra. Ewadene gagar wigar tenan putri Madukara ugi gagar, putri Darawati ugi gagar wigar tanpa karya. Kathah sanget putri ning Brahmana ingkang dipun gayuh dening Lesmana, ewadene Lesmana menika ugi gagal mboten saged kasembatan dhaup. Wangsul gayuh putri tartemtu cabaring damel. Oh, mesakaken sanget, Ger. Malah do nalika semanten menika men kepengin rabi sinden ora kelakon. Cobi. Monggo wis layang-layangan. Wis WA-WA-anan. Ewadene kok meso gagal. Lesmana menika setunggiling putra Nalendra ingkang mboten nampi kapejan sekedhik kemawon. Mila kula suwun kanthi sanget samangke menawi jengandika anak Prabu kepareng maringaken ingkang putra. Tumuli ingkang putra kula boyo wonten negari ing Ngastina, lajeng kula dhaupaken ngampun Lesmana Mandra Kumara supados saged sarimbit. Kalian temanten kakung. Inggih. Kula mangertos Bapak Penemban. Oh, mesakaken, Ger, mesakaken. Mangka Lesmana menika sampun lulus sanggenipun mapan wonten ing bangku pasinaon. Nyatanipun ugi mboten wonten ingkang purun dipun rabi dalem Lesmana. Lesmana menika sampun sarjana ekonomi. Menapa ngaten? Inggih. Ning nyatane ya wis ora gelem di pes apa-apa menika lho. Sialipun Lesmana menika mapan wonten ing mriki menika. Mila, Ger. Nuwun sewu menawi jengandika maringaken dhateng ingkang putra. Oh, kula sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan badhe dipun ninggahaken derajatipun. Nuwun sewu, panjenengan menika namung Nalendra alit. Negari menika namung negari alit. Menawi jengandika bebesanan kalian pun Prabu Duryudana, Nalendra ingkang kuncara handayang bawana, jagat menika ngantos kebrebeken dhateng mandhangipun Prabu Duryudana. Sami kemawon panjenengan menika dipun angkat derajatipun dados besanipun Nalendra ingkang sugih bandha bandu, sugih bandha tegesipun sugih brana picis, sugih bandu tegesipun Nalendra ingkang abebala raja. Cobi kula aturi menggalih. Engkar dipun bongkar. Lajeng dipun dantosi ingkang langkung sae. Kula pitados panjenenganipun anak Prabu menika nadyan Nalendra nanging kula ngertos gadah kreta kencana namung setunggal. Nggih ta? Prabu Duryudana menika gadah kreta kencana cacahipun 117. Mangke kagem panjenengan selangkung. Anak Prabu Duryudana mboten badhe awel menawi peparing dhateng besanipun. Nggih, nanging kula nuwun sewu, Bapak Penemban Duna kula menika gesang menika namung sak madya kemawon. Leres. Lajeng kersanipun kula menika ugi bingung. Lho, bingungipun perkawis menapa? Menawi jengandika menika badhe mboyong dhateng anak kula menika tiyang sepuh. Kula kinten kathah tiyang sepuh ingkang kepengin anakipun menika mukti ngawibawa Nyakrawati Baudenda. Kasinggihan. Nanging menawi kula maringaken menawi anak kula mboten purun dipun dhaup Lesmana menika mangke ugi mboten sae kedadosanipun kosok wangsulipun. Menawi kula nduwa keparengipun Bapak Dana ning nek anak kula wis sambung tresna kaliyan Lesmana menika ugi mboten tumrap kula tiyang jejodhoan menika gegaranipun namung setunggal inggih menika tresna utawi seneng. Jalaran tiyang keplok menika mboten badhe mungel menawi mboten tangan kalih menawi namung tangan setunggal menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Ingkang temanten kakung ugi tresna, temanten putri ugi tresna. Menika gegaran ingkang kukuh bakuh tumrapipun tiyang ing badhe mangun Bali Wisma. Menika angka setunggal. Angka kalih kenceng. Lho, ngagem kenceng barang. Inggih. Ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng manahipun. Merga tiyang badhe nambut srengeng akrami menika baya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Nyatanipun wonten tetembungan garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan duwe ancas gegayuhaning urip ingkang ditunggalake menika tegesipun garwa. Lho, kok benten kalian ngen kula nggih?
garwa menika siji sigar siji dawa. Bapak Durna mriki nek ngendika lho nyatanipun ngersami ngendikaken ngaten kok nggih. Jebul garwa menika rau pribadi wis dadi sabatan. Loro-lorone duwe ancas gegayane urip iki wis ditunggalake. Oh menika sae, menika sae. Nek cantrik-cantrik siji sigar siji dawa, apa ora edan niku? Sampeyan kudune iso benerke. Mangke badhe kula beneraken. Nggih. Menika ing ngangka salajengipun kepareng, tegesipun kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kekalipun kedah sami-sami kepareng. Sebab tiyang mangun Bali Wisma menika mboten kok njodokaken awakipun piyambak, nanging njodokaken tiyang sepuh tangga tepalih, sanak kadang, mitra kawruh lan sanes-sanesipun. Sedaya sampun sarujuk menika mangke menawi wonten bobol boroting lelampahan. Ubayane ora bakal mbalenjani. Oh, pancen leres-leres. Menapa menika mau nggih? Siji seneng-seneng, loro kenceng-kenceng. Kaping tiganipun wilujeng utawi kepareng. Kaping tiganipun kepareng. Oh, sae menika. Petanganipun tiyang bangun Bali Wisma menawi patokan tigang perkawis menika sae. Nanging tumrap kula menika wonten Saka Lima menika mboten ngaten menika. Lho. Wonten Saka Lima mboten ngaten menika mboten. Nanging petanganipun tasih petangan cara kina inggih menika Pancasuda. Pancasuda menika dos pundi? Pancasuda menika dinten kelahiranipun temanten kakung lan pasaranipun dipun jumlah dipun dadakan setunggalkan kelahiranipun temanten putri lajeng mangke dipun suda 55 malah cara kuna banget menika inggih menawi turaipun siji utawi setunggal turaipun siji menika tegesipun pegat pati tegese durung rampung le omah-omah salah siji tekaning pati dadi rondo utawa duda oh ngaten inggih yen loro menika jodoh tegesipun angenipun bangun Bali Wisma menika mangke badhe jodoh tegesipun dipun tetunggalaken dhateng pangawasaning Dat Kamurweng Dat menawi telu menika wahyu wis jodoh kedunungan wahyu menggok ngemplok obah mamah menika nek temu telu nek temune papat nek ketemune papat menika pegat rezekine tegese najan dikaya ngapa le golek dhuwit ning ora iso cemantel apa-apa mesti entek menika tiba papat Bobotuna wonten dawuh nek tiba 5 sudah 5 kok tiba 5 nika pripun tiba 5 tibane ya entek 0 ndok tegese nek tiba 5 entek niku hitungane pripun nek tiba 5 entek niku hitungane rasa dijodokke niku bakal entek-entekan li rabi ya ora kepeneran jer padu wae ora anak-anak bandane entek niku nek disuda-suda ora turah menika kaya ngoten niku ngaten kula tak takon napa wonten hitungane pinten tibane wong rabi menungso ning ora entuk menungso niku ya sengkring niku ampun kaya ngaten oh kanca dhewe kok ngenani ora seneng ah kula niku namung takon mboten sah ditakokke niku tiba loro seprapat nggih menika namung nganu kok nggih menapa lelakon sing kudu dilakoni nggih mila saenipun kedatipun tenggo mangke kula ingkang badhe nanting dhateng anak kula pun Asmarawati kados pundi mangke aturipun anak kula suwun Bapak Penemban Durna miwasi nuwun mandura kedah nampi Sunggara ila dalan nganti kaget penggali ingsun durung nganti tutuk pun nampa pangendikaning Sang Tapa Begawan Durna lah kok dadi iki ana wujuding kawula cilik ingkang sowan ana ing negara ing Sila Bentar mongko ndarang ndak waspadake ndak tiling-tilingke iki kok kaya tau ngerti nadyan mung ana gambar-gambar sing sok diumbulke cah cilik-cilik kae nek ora kleru apa iki ingkang arane Petruk ngono kae apa piye nuwun amit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene Demawaing Tawang Towang sinuwun leres
menapa ing dados pangandika paduka kula menika abdi Petruk Kantong Bolong lah dalah jagat Dewa Bathara wela disawang pasuryane wae wis gawe seneng ing atase ana pawongan kok awake sarwa dawa nggih wonten sing cendhek iya Petruk Rarja Sapratamu tansah pinaringan ing kawidadan ing sambikala bekti kula kunjuk sinuwun iya ya tak tampa pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripin gayana ing kasantosan nyuwun pangapunten kula badhe nyuwun priksa menapa leres menika ingkang winastan negari ing Sela Bentar awit kula dumugi wonten ing mergi ageng menika wonten gepura lajeng wonten tulisanipun Anda memasuki wilayah Sela Bentar napa leres iya iki negara ing Sela Bentar Petruk wah lah nah ngaten nggen kula ketayalan kekalangan Malaya persasat ngubengi jagat menika mboten sisip lentu sinuwun Prabu Asmaradewa iya ingsun nalindra ing Sela Bentar Prabu Asmaradewa matur suwun sidane ya kecekel angger wong tak takoni mesti ora do ngerti wong tak takoni mesti ora ngerti ya karang negaraku ki negara cilik Petruk mboten napa-napa cilik kali gedhe niku gumantung anggenipun ngasta bawat pemerintahan duwe negara gedhe ning nek kawulane pating sleb baru ora karu-karuan kanane rusak niku ya ora bakal apik ning duwe negara cilik nek iso gawe tentrem para kawula wekasan mujudake kawula ingkang ayom-ayom tentrem kanane gemah ripah loh jinawi menika malah langkung prayogi iya bener pancen mengkono Petruk kowe padha slamet sak praptamu Petruk lho heeh aku pepundhenmu ing Saka Lima weh la wilujeng Mbah bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk lho nggih karo sapa kowe piyambak lho biasane ngejak Bagong lagi mboten cocok lahir batin kula karo Bagong perkarane apa sing jeneng kowe sedulur padha-padha anake Semar kok ora cocok mboten wonten perkara napa wong ati niku ora iso diapusi nek lagi ora cocok ya ora cocok nek lagi cocok ya weh persasat ora iso genggang sarikma nek lagi ora cocok ya kula niku omongan wae moh ngono nggih nek ora ana apa-apa ta Petruk mboten wonten apa-apa Bagong ya slamet wae kakangmu gareng ya slamet pangestunipun Perembahan wilujeng prayogakno nggonmu lungguh lho niki sampun mboten kirang prayogi Perembahan Petruk Kantong Bolong Kula Rarja Sapratamu wah ngendikane nek kaya ngene mesti sinuwun Mandura ya aku bendaramu Mandura wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun ya tak tampa pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Panakawan ana wigati apa dene jeneng sira ngabiyantur ning ngarsaning ingsun apa sing pundhenmu Pandhawa sadèrèngipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul Bidung Teling Rong Klapa apunten ambapile wonten lupat kula anggen kula munjatrasa paduka Sang Nata ora dadi ngopo Petruk matur sembah nuwun critanipun Petruk nika nadyan wujuding wong loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu dalu menika kula dados piyayi lho dadi piyayi lire piye mergi sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere tetep wong ora duwe ya mung sak batur ning gandeng sing kongkon kula niku para her sing utusan kula menika para minulya ing atase Petruk menika mung Panakawan kok dipercaya karo para her para minulya niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kalih kula sing utusan sira sapa nalika semanten negari Ngamarta menika ngawontenaken parapatan agung dedrek Rembag mboten sanes kejawi namung badhe nglamar putra putri negari ing Sela Bentar atmajanipun Prabu Asmaradewa ingkang wangi Dewi Asmarawati nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi mboten sami mboten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun negari ing Sela Bentar derajate Petruk lah kok dumadakan sinuwun Prabu Darmakusuma menika nuding kula Petruk tratap kula maju kowe sing seneng dolan kowe sing seneng sombong mrana-mrana golek ana negara Sela Bentar lamaran Dewi Asmarawati ngaten nika tanpa nganggo dipikir panjang kula tumunten budal
Lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung, ora ngerti nggone kok mangkat kula niku. Bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika. Mila sinuwun sowan kula menika dipun utus punden Pandhawa badhe amboyong ingkang putra-putri pewangi Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal dikresake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, lah sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngoten. Sapa sing bakal dadi temanten lanang? Lah niki masih dalam musyawarah. Lho kusik. Wong nglamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah mriki wau ya dedrek mergo sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmarawati. Nek Ndara Werkudara niku garwane wis 3. Wau ditari kali Sinten Prabu Darmakusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Muga kesel ngoten niku. Saya. Terus Ndara Janaka niku malah bojone ora iso ditung nang ndi-ndi eneng. Apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam-klecem. Raden Janaka wangsulane piye? Pangandikane piye? Menawi kula nderekke mawon Kaka Prabu, namung kula tak sumerep calon manten wedok. Kula selera menapa mboten? Raden Janaka ngendika kaya ngono. Nggih, ayo kan. Nika niku karepe ya cocok karo atine, cocok karo rasane lagi dipek. Ayo angel. Iya. Lah ngono niku mboten wonten sing kurun, terus Petruk didangu ning Ndara Puntadewa. Apa kowe truk ngoten niku karo mesem. Kula nggih ngerti nek Ndara Puntadewa niku gojek. Kula muni mboten kula niku arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kangel ora jamak-jamak. Kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Lah terus arep dilapik karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmarawati ingkang putra menika wonten negari Ngamarta. Tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran ning badhe dawuh wonten juranging kabagyan. Mula saking menika Gandeng Petruk ingkang dipun utus samangke kepareng nggalih paduka Sinten Prabu Asmaradewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pawindhan nek mboten sebabe napa jalane napa ndara-ndara kula Pandhawa menika musti kaning satriya. Sapa ta sing ora tepung karo Ndara Pandhawa? Ya ing bab samubarange ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik, mboten kok kondang perkara ala mboten. Dados ingkang putra dipun pengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan Sinten Prabu menika pikantuk kanugrahan krana pikantuk mantu salah setunggiling piranganipun Pandhawa pepunden kula Pandhawa. Iya Petruk iya. Terus pundi kula namung kantun nenggo paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nenggo Sinuwun Prabu Asmaradewa. Menawi mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kali kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk, kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan negara Ngamarta tak tugel gulumu. Barataya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni. Tekan riki mengke ora entuk gawe mulih Negara Ngamarta takoni Sinten Prabu Darmakusuma piye Petruk entuk gawe apa ora? Mboten Sinuwun Werkudara idaken cengele Petruk. Nyet. Kilat kula melet teleler modar. Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula, anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Anu apa? Apa bojo kula iki nek omong sembrono. Kula niku kula sembrono ya omong tembung niku sakarep kula. Iya Petruk nggih. Lah nyuwun ngapunten. Bojo kula ya bar-babaran nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso. Petruk wonten dawuh kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng para. Sebabe ewu kaya penggalihku. Dalanipun kowe ngerti Sang Tapa Begawan Durna rawuh mrene sekalian kelawan
Nalindring Mandura uga ngayunake anakku Asmarawati. Weh. Niki iya. Nglamar Dewi Asmarawati? Iya, pancen mengkono. Ajeng didhawuhke kalih anak Ngastina, putra Ngastina ya kuwi Raden Lesmana Mandra Kumara Petruk. Mangriyen sabar. Mangane sampean mengke kewirangan kula aturi sabar. Sabar piye? Mergi panjenengan nek terus paring pangandikan mergo kula mau derajate ngaceplik niki piyayi-piyayi terus panjenengan ngebutke piyayi maringaken Kang Putra dhateng Begawan Durna kula nuwun sewu lho sinuwun kula nuwun sewu. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng, sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya lahir lan batine. Lah iya mesine kaya ngono. Oh nggih. Ning mboten nonton sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten nonton. 1001 wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara, luwe-luwe weruh anake urip ing kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten. Klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine. Lah nek putra panjenengan kepengin seneng lahir lan batine mang paringke kura dhawuh kalih piranganipun para Pandhawa salah setunggal. Yen panjenengan menika maringke putra menika kalian Begawan Durna, wah cilaka. Lho kok cilaka tegese? Sampeyan pun tau ngerti Lesmana napa dereng? Lesmana Mandra Kumara putra Nalindra Ngastina. Nek jenenge aku wis ngerti, ning nuwun sewu pasuryane aku durung ngerti. Nek pasuryane ya lumayan. Dedeg piadeg ya entuk, nuwun sewu rupa ya entuk. Ning nuwun sewu uteke. Lho kusik. Kok nggonmu kasar uteke? Uteke Lesmana piye? Piye? Nile. Lho tegese piye? Nuwun sewu. Kula rada maju ndak mireng kalih sing do kawegan nggih. Iya. Rada kentir. Apa? Lesmana ndamu sentir. Waduh cilaka iki. Kentir. Pekok. Ampun sura-sura pekok. Nggih. Sama nek prisa mesti malah kemekelen. Anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten mboten. Nganggo rompi terusane parkir ngono prit. Ngoten niku Lesmana niku. Mongko nek bengi nyuluh kodhok. Lah. Niku kula kerep. Lho kok kowe ngerti? Lah kula kerep ngancani kok. Nek ora ndek kanca mesti ngebel kula. Petruk aku nang kula ngancani nyuluh kodhok niku ya dikeki dhuwit dinai Brana Picis. Lah kula niku wong ora duwe dikeki Brana Picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya. Lah napa sampeyan ajeng ikhlas? Napa sampeyan ajeng seneng? Putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat keberbeken kok mung dipek karo wong pekok. Nuwun sewu lho niki. Kok mung dipek karo wong kenthir. Ya bener Brana Picis pirang-pirang, derajat pangkat pirang-pirang. Ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwenehi derajat pangkat, diwenehi Brana Picis. Mboten. Kabagyaning batin menika nadang kekurangan derajat pangkat, kekurangan Brana Picis ning nek uripe seneng urisih sinian niku bakal uripe kepenak. Arep ming sarwa cukup. Ning arep kebyukan Brana Picis derajat pangkat dhuwure sondo langit nek ming gerus teng ati. Lho pripun? Monggo Lesmana niku pendak dina wah nika pancen anak ratu ning kok saking sugihe terus ming ngentek-entekke dhuwit kok. Wong wedok niku diklumpukke teng kasatriyane. Terus nyetel kok dosa. Terus do ngomben-ombenan teler. Terus wah wis kaya ngoten niku kula niku ya sok melu soalé. Angge kok dienggo refreshing ning pisan pindho. Nglumpuk wong wedok banget terus meja kursi disingkirke nyetel tip. Kita budel. Wonten nika nganti wis napa kaya ngoten niku? Napa panjenengan ajeng rumangsa anak sampean seneng? Napa kaya ngoten ajeng rumangsa anak sampean bahagia? Mboten. Anak sampean malah kaya tiba teng jurange kasangsaran. Nek dipadak-padakke, nek ditanding-tandingke ngdumek anak ratu, nanding-nandingke putra sampeyan dipenggalih sinuwun. Tingali panjenengan mangke getun timba. Aduh. Walik leh ngomong ki mau.
Sego wis dadi jenang ora bakal kuwi dadi sego meneh panjenengan getun ming tiba mburi ora iso nulungi anak sampean. Nek sampean ning maring kalian Petruk durung cetha temantene lanang ning nuwun sewu manten lanang waras kabeh tur ya manten lanang bagus kabeh tumindake apik kabeh. Nek sampean maring kiteng Ndara Lesmana wah sampun padha karo sampean wong tuwa sing nglebokke anak sampean teng neraka jahanam niku yakin niku sumolole sumorante hawela panuswaning jajalanan Petruk kantong bolong menungso ming batur gedibal 17 wong elek nyelam lipan kowe iki ming kere kowe iki ming panakawane kok ucap mundur wini kaya grojogan nyerwetek kaya badhe sempun bapak tegalan apa mbok kira Begawan Durna ora krungu apa mbok kira Begawan Durna ora ngerti apa sing tok kandhake mireng to Mbah krungu areng apa wong nggih nyuwun ngapunten ora ana pangapura kanggo kowe wis ora ana pangapura kanggo kowe sapenakmu dhewe kowe ngias karo putra Ngastina putu Lesmana Mandrakumara tok senggo Lesmana ki wong edan tok senggo Lesmana ki wong kentir apa ora nuwun sewu lah apa ora lho heeh kae dudu perkaramu ya pancen Lesmana ki kurang saon pancen bener nek ora rasa dikandak-kandake nang kene wong natane Lesmana ki pengen rabi lah kok tok oncaki elek Lesmana dimana anak Prabu Asmara Dewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina mergo saka cangkemmu sing wis drangap-drangap tanpa aturan keparat kowe. Petruk ana kula. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan. Lemu omong nganggo aturan. Aja waton omong, ning ngomong nganggo waton. Sapenamu dhewe kowe ngias karo Lesmana Mandrakumara. Bala Dewa ki dadi utusan Kyai Prabu Duryudana supaya mboyong Asmarawati. Lah kok tak mentahke rembuge Begawan Durna. Oh, pancen menungso ra tatanan. Gugu karepe dhewe. Rumangsaku tulus kumawasa dumeke dikongkon dening para Pandhawa. Terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeke dikongkon dening para Pandhawa. Oh, kowe wis ngina karo Lesmana Mandrakumara. Oh, perkara iki aku ora trima. Perkara iki aku ora trima. Petruk kantong boleh dandani bakardimu. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. Mangrin, hop. Niki nek kula mengamingu ngenten iki suwe-suwe kula vertigo. Salah siji mawon sing nesu, mengke perkara kedadeane napa mangkrubut loro kula ora wedi. Lho, cangkeme. Salah siji iso ora? Salah siji iso ora iki ya? Mumet sirahku nek carane kaya ngene. Nun. Karepmu piye? Niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati. Perkara diwenehke sapa? Niku ora usah dadak sampean nesu kali kula. Aku nesu karo kowe mergo kowe ngelek-elek Lesmana Mandrakumara. Nuwun sewu, kula ngemutaken Sinuhun Prabu Asmaradewa. Aja nganti dawak wonten juranging kasangsaran. Nek nganti putrane mriku diwengku garwa dening Ndara Lesmana Mandrakumara, padha karo Sinuhun Prabu Asmaradewa nika mentala nyumurupi kesangsaraning atmajaning Ndara Asmaradewa inggih menika Dewi Asmarawati. Perkara kuwi mengko dudu perkaramu, niki perkarane Sinuhun Prabu Asmaradewa. Kowe karo aku nang kene iki padha-padha nglamar. Padha-padha nglamar. Kowe ora usah elek-elek karo penglamar liya. Nuwun sewu kula mboten elek-elek, ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon. Tur napa sing kula kandhake niku mboten gawe-gawe, niku kenyataan, niku fakta. Lho, iya, ning rasa do ngomong ning kono-kono. Kula ngomongke niku mboten perkara kula ngelek-elek karo sampeyan, ning kula ngomong Asmaradewa aja nganti Sinuhun Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu, nyatane Sinuhun Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Mandrakumara. Ora ngerti wujude. Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa, aja nganti Sinuhun Prabu Asmaradewa niku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Kok kian cangkem kowe, sampean yo kian cangkem. Lho. Kowe ngunake Begawan Durna cangkem. Lah niki jenenge apa nek udah cangkem? Wong jenenge cangkem iku dadak kok sampean yo ngunekke kula kok. Lho kowe meh batur. Batur rak wujude. Ning tuwane tuwa Petruk. Nek arep sopan santun ora usah ngunekke cangkem wong tuwa. Sampeyan niku arep ketoke jenggote putih, nek diitung umur karo Petruk tuwa Petruk karo sampeyan. Sampeyan lahir lagi wingi, Petrus berabad-abad urip teng alam donya. Ngunekke cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggep aku ora wani ngunekke cangkemmu apa piye? Aming cangkem pendhita kaya ngono kok diwedeni. Petruk sabar Petruk. Mangke riyen kula mboten marahi kok, niki sing marahi.
Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken nerem kula ya nerem, kula sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek Petruk dicamah Petruk dianggep wong kleru kula moh. Nyatane kowe kleru, kleruku nggo napa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana, bola-bali dibolan-baleni kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Lho, kowe nantang karo Bagandana. Lho, Petruk iki biyen ra wedi karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petruk iki sekalian mawon tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem ora. Iki anggepe kok malang krek iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kula malang krek nyilih tangan sampean kok? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane ora. Ya, sampean ngejak napa? Kula Petruk niki wis kaya ngene, padhangane wani, petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Oh, ora sawau. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawau. Kondhok blekuduk gembol semua lole semua ranti arep apa? Sampeyan rejang apa? Yen ngono kowe nantang karo Bagandana. Upama kula nantang sampeyan ajeng pripun? Dudu ngene, pamane wong netel kadedayan. Ayo, imbangana kekuatan ing Bagandana. Kowe iso ngalahke Bagandana. Boyongan Asmarawati. Mboten neli pamane wong netel kaya ampun coba. Lah kok dadi malah kaya ngene kahanan sing dumadi pati. Nyatanipun mekaten. Kula sedaya menika awit kasulistianing warni ingkang putra inggih menika pun Dewi Asmarawati. Bekasana karya hujat kang samya tumingal ndadosaken kathah para penglamar ingkang badhe kepengin amengku garwa ingkang putra. Terus aku kudu piye? Samangke Gusti kula ing sinuwun keparengananting dhateng ingkang putra. Inggih menika pun Gusti kula Dewi Asmarawati. Sakathahing penglamar menika mugi katuraken dhateng ingkang putra tumunten sinten ingkang badhe kapilih dados guru lakinipun Gusti kula pun Dewi Asmarawati. Ngono ya, Ti. Ih, kasih dan mekaten yo. Yen pancen kaya ngono bubarno kang padha sebo. Prasta dapat kok Gusti kula ing sinuwun paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik lan tatanen para kawula negara ing Sela bentar aja nganti ingkang kasempyuk ing aradan. Awit peperangan ingkang dumadi ya kuwi Begawan Durna kelawan Petruk Kantong Bala. Menawi paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Kaya wis ora ana dawuh maneh Pati, nuwun ngestaken dawuh. Purna gati ning Mananggilang. Sanata asuku ndur kedaton jeluk saking dampar kentono ki nampit gambaran gading kadheraken sanggaring Polban Cedi. Manggung ketanggung Joko Pak. Ndara Karta Marma ya Petruk. Aku sing tekan papan kene. Wonten menapa kok kula dioyak karo Sata Kurawa? Petruk rasa dadak tedheng aling-aling. Kowe wani ngembari marang sedyaning bapa Pramban Durna sartaning Koko Prabu Baladewa. Wektu dina iki aku didhawuhi supaya nyingkirake kowe. Kowe gelem bali apa ora? Kula purun wangsul nek kula entuk keterangan babagan Dewi Asmarawati putranipun Dewi Prabu Asmaradewa. Nek kula dereng entuk keterangan tentang Dewi Asmarawati kula nyuwun pangapunten. Kula kepeksa ora gelem bali. Kowe ora wedi karo Sata Kurawa. Mangke riyen, biyen ra wedi saiki ra wedi. Petruk ora tau wedi karo Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng nyoba karo ponakan Petruk, monggo kula ladosi. Ning nek mengke Petruk menang karo Kurawa, sampeyan do kepirangan aja ndalah karo Petruk. Ora minggat sing areping Kartomarma kendharat dening tanganku. Monggo den kula ladosi. Ndara Durma Gati. Petruk mundula. Aja gawe gegel. Tinimbane kowe dilandhap dening Kala Kulawa kowe mundula Petruk aku ngeman karo kowe. Ngeman karo nyawamu. Kowe lek gelem mundul cilaka cilik lala gedhe tekaning pati. Wong salwangsul kula matur kalih Paman Sengguni nek mungsuh Petruk niku yen Kurawa dikon mungsuh Petruk niku ibarate kaya dene timun mungsuh duren Kurawa naduren
dipun glundungi mesti mboten kanten-kantenan kawontenanipun. Kalah kawon man kula nyemanggaken. Kula mboten saged menang kaliyan Petruk. Seprika-sepriki kula menika gumun kadang nata kok kalah karo Panakawan karo wujude batur. Kula semanggaken man satama ya kalah nggih pangestunipun kawon. Kowe anak pendhita ampuh ming mungsuh Petruk kok nganti kalah nek cara aku isin. Kula semanggaken anggipun badhe mestani nyatanipun kula kawon nyatanipun kula kalah. Dipun menapak-menapakno kalah ya kalah. Malah dipaido adik kula malah lara. Piye Dur? Lemuk. Remuk wis. Lekane ngelekke kali Petruk kowe mundula, mumpung kowe durung dilanjap dening Kulawa. Kemengi jen tanpa loang. Nek nganti kowe engko mungso, Kulawa kowe kalah, Petruk ndupak cangkem kula man. Mak bles. Bles ki ketusuk apa ngantem? Bles. Bres to. Maksud kula bres ning ra iso omong bres dadi bles. Wong kena iso omong bres kok. Wajal para ganteng gejluke lemah klekalke terus Petruk mumbul dada kula didak kali Petruk. Lah iso ambegan man kula. Nek mboten kula mesti semaput sumpah pun. Lah terus piye? Pun kula nyemanggaken kalah wis lemuk pokoke awake man. Weh ladar. Kurawa sapa sing arep maju ning pabaratan? Lho, sinuwun Prabu Baladewa kok malah ditata-tata kaya dikapak. Kurawa sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Gaman. Arep mungsuh kura Petruk apa? Petruk kantong bolong. Mundur saka negara sanus niki ndi man? Sila bentar. Sila bentar. Ngayonake karo Asmara Semaya. Asmarawati. Petruk. Ngopo? Kowe bali ora? Kula bali ken apa? Kowe rasa ngayonake Asmarawati. Asmarawati arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Mula kowe kalah. Terus nek kula ora gelem ngalah, kowe perang karo aku. Perang karo sampean? Ho. Pun mang pikir sampean ngomong ngoten niku. Udut anu wis. Saniki ngeten, dipikir sing tenanan. Dipikir piye? Sing mirsani isih akeh. Bener. Isih akeh. Mongko bar limbukan ora do kundur. Betul. Kok kowe kan dadak ngomongke penonton ki maksudmu? Penonton sementen iki wis do mbedhek kabeh. Nek Citraksi mungsuh Petruk niku mesti menang Petruk. Nek nganti menang sampean, penonton sementen iki bali kabeh. Penonton semene iki bali kabeh gelo, atine gelo. Citraksi kok menang karo Petruk iki luwe-luwe mesti ngembet dalange edan, dalange pokok. Citraksi kok menang karo Petruk niku sebagian. Betul. Nek nganti Pak Ratno kagol, sesuk tahun ngarep ora ditanggap meneh. Mergo kagol Citraksi kok menang karo Petruk. Mboten napa-napa, sampean menang kali kula ora masalah. Ning taun ngarep ora wayangan sampeyan ning jero kotak nganti basa. Ya, nggih. Mula sampeyan rasa musuh kali kula, dianggep bae menang kula, penonton puas, sing nanggap puas, sampeyan bali ora lara awake. Sesuk taun ngarep nek Pak Ratno kagungan rezeki nanggap meneh, Citraksi pentas meneh. Wah, betul. Nah, bener toh? Bener. Pancen aku ora mikir tekan semono. Pun saniki bali mawon, bangane kula kalah, penonton sementen iki do ado-ado lho niki Ndara. Ado-ado niki mesake. Do getun atine Citraksi kok menang karo Petruk iki do bubar bali do karo gemremeng balange dan pokok.
ora ngerti wayang Citraksi kok menang karo Petruk. Kok getun kabeh. Siji ora ditanggap meneh, loro kucem asmane. Tanggapan saya sudah. Ora ana tanggapan sampeyan bosok neng kotak wiyaga do mrongos kabeh. Wah. Lho iya, nek sampeyan mulih nyelametke wong pirang-pirang pepe. Heeh. Nek nganti Citraksi menang karo Petruk mengko ndak do ora merti dusun. Bener. Mula aku tak bali wae ning tetep wayangan lancar. Jan pamen lho. Piye Cit? Wayangan lancar. Piye? Wayangan lancar. Iki perkara perang karo Petruk kok dadi wayangan lancar iki piye? Ngeten Man, ngeten. Kula maju. Heeh. Ketemu kalau PP Petruk. Petruk kula tantang. Ha iya. Petruk, aku tekan kene ngelabrak kowe. Terus Petruk ngomong ngeten niku. Sapi, sabar. Ndodoro Citraksi penonton iji akeh. Iki do ngarep-arep perang. Ning nek sampean kok menang numpak motor ngebit mlaku lan sak piturute niki bali kabeh. Getun. Mergo Citraksi kok menang karo Petruk. Lho gedene dadi perkara dianggep dalange ora ngerti lakon, dalange ora ngerti wayang. Citraksi kok menang karo Petruk. Nggih to, Man? Heeh. Mula mbangane gawe kagol wong akeh, gedhe-gedhene mengko sik nanggap kagol, sesuk tau ngarep rawayangan meneh. Kula karo sampean bobo-bobo sok ning kotak. Ora dienggo wayangan. Krikiti tikus. Heeh. Luwung kula bali ning kesenian wayang tetep eksis. Cocok toh? Gimana? Kok ora ana watu ya? Munggo ana watu tak kepruk ndasmu modar. Kowe wong Pangeran Pati Kadanata kok goblokmu. Lho, Man. Diditi penggalih. Bangane kula ngamuk Petruk kalah, sesuk sepi nyenyet ora ana pertunjukan apa-apa. Nggih. Rasulan merti dusun do ora nanggap wayang. Napa sampean gelem nganggur? Iya ya. Sisi sinden gelungane do didol. Heeh. Mergo ora ana wayang. Wiyaga ikete do njamur kabeh do ming do dipepe turut ngarepan. Mergo wayang ora ana, mergo kesalahan teknis Citraksi kok menang karo Petruk. Kesalahan sedikit membuat rusak semuanya. Nilang setitik susu sebelangga. Ngawur. Nek gawe ukara wis apenake dhewe. Nggih napa mboten? Nah iya. Wis ana mundur ana minggaten. Lho, ampun Suman, kula niku golek benere kok. Lah iya. Nggih napa mboten? Ha iya. Awulung kula kalah ning wayang sesuk tetep ngrembaka. Sesuk tau ngarep Pak Ratna wayangan meneh. Merti dusun tetep jalan. Rasulan tetep jalan, wayangan tetep eksis. Cacat. Betara kok rak. Kukula nggawa rek. Nyemet cangkemmu. Lara ati. Wong kok diprenggake dos tetep jalan. Kuwi bakale kepenanan. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Modaro sengit tenan. Rumah saku Kurawa 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dur nun. Perang oleh. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Petruk kanthong bolong dur. Wah, dalah. Petruk ketibal 17. Wong elek nyolok mripat ming batur kok mungsuhe Dursasana. Man sekecake kula tak wangsul. Lho. Pun mboten mawon, Man. Wis tekan adoh wonge. Memungsuh Petruk kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa kan. Ora. Sing maju rak dudu Begawan Durna ning Durna ngendelke Sinuwun Mandura.
Wah, bengok-bengok saka kadohan. Weh, Petruk kantong bol ora gelem minggat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tandangana. Dianggep Petruk ming wedi digetak kaya ngono. Petruk kulino disenggara macan. Petruk kulino digetak-getak wong ning dalan nek digetak nata Mandura nek liyane dawa dinae Petruk. Ayo, iki anake Semar. Prabu Petruk anu semaning jajalan sekretaning bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat ucap. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa Petruk? Lho iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki. Iki lah sampean niku sinten? Sampean Sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepundhen Pandhawa lho, Ndara. Ning nganti kula mboten entuk gawe, saura-urane cilik entuk kabar. Pripun kabare Dewi Asmarawati? Pikantuk kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepundhen kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan ora ndek wenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela Bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Nadyan kathah-kathah panggenipun Sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek seklimah ngendikanipun Sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi nggo jiman. Lho yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tuthuk waktu siramu muntar kowe. Kowe niroke Baladewa. Sampeyan niku senengane wis nesu sithik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana apa-apa masalah terus Prabu Baladewa. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waning Pinto, wasi colo-colo, jajan ora bayar, utang ora nyaur. Dapurmu. Kowe pokoke sae bali. Kowe bali. Nek kula mboten bali, kowe wani karo aku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul. Mbahane kula bali didukani karo pepundhen Pandhawa, luwung teng mriku kula modar kula wujuti. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Lah nyuwun pangapunten lho Den sak gedhakan iku lho kepeksa wani. Ora minggat karo wani Baladewa. Kuat nadai Kyai Nenggalaku meguru selawe taun karo kowe Petruk. Kula aturi sabar. Sinuwun Prabu Mandura kula aturi sabar. Sinuwun. Sampun ngantos dipun alang-alangi. Petruk saya ngias marang ingkang putra Wanata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kalian kula. Petruk badhe kula tegeli. Menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jernyatanipun panjenengan menika tasih sederekipun para Pandhawa, tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk. Menika mangke saged kula wastani keriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mila perkawis menika dadi pun rembag. Kula ingkang badhe dados rana supados sak mangke mboten wonten ingkang kula anggep banci nggih banci ladan. Sedaya badhe kula sami, panjenengan ugi dayuh kula, Petruk ugi dayuh kula. Lah sabaripun Sinuwun Asmaradewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dhateng anak kula. Inggih menipun Asmarawati. Sareng anak kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dhateng calon guru lakinipun. Namung wonten reruba pepanggil syarat pinanganten putri. Lho, syaratipun menapa? Syaratipun menapa Sinuwun? Waton temanten kakung saged batang cangkriman ingkang dipun aturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi wonten ing Madyapada prapteng delahan Sinuwun Mandura. Sri Baladewa Narpati Twenareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Jagat paisane Bathara Wayapura jagat. Waduh. Dioji semban kula Sinuwun Prabu Asmaradewa. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening jengandika saged nengahi perkawis menika. Malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ngastina angombyong sowanipun pinanganten kakung. Supados saged ambatang cangrimanipun ingkang putra-putri inggih menika Dewi Asmarawati menika langkung prayogi Sinuwun. Sinten ingkang saged kundur sarta ngombyong sowanipun pinanganten kakung menika sakmangke badhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng
Piantun kakung menika kula pawusinipun. Kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos. Sembah kula katur Santawa Begawan Duna. Nggih, mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun. Inggih, Sing Ngamarta, sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa? Bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli atur ana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh inggih, iya ngono Petruk. Oh inggih, nggih matur sembah nuwun. Nah ingatan kula badhe wangsul keterangan babakan ingkang putra-putri Dewi Asmarawati. Iya, Petruk aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati Punakawan. Muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadening negara ing Sira Bentar. Nyuwun panggat Dewa Bathara. Ya bandaku, ya donyaku, ya bondo bandaku dhewe. Ya donya donyaku dhewe. Nang brul, mbek meyong tergelung senguk. Wong wadon, wong ayu, wong manis. Waladal. Ora ana wong wadon iki keduka ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindranku kejaba mung sira Yayi Asmarawati. Banget-banget nggonmu bondo marang penggalihku. Wekasan nglumpruk tanpa daya kapandhuk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi. Nganti bingung nggonku napakake marang kahananku. Nggonku napakake kelawan jejerku minangka nalindra ing Pulung Kedah Kencana. Prabu Gendra Swaropati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu, sira denok doblong-doblong. Tampanana katresnanku, tampanana rasa sih tresnaning pun Kakang Yayi. Lung. Ketoke iki kok sinuwun Prabu Gendra Swaropati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung. Sajake iya. Kaya mau nyebut jeneng wong wadon. Sapa? Asmarawati. Kowe ngerti kuwi sapa? Blas. Ora ngerti. Lah wong endi kaya ngapa wujude anake sapa? Mbok kowe munjuk atur ngelingke karo Gustine. Nuwun sewu sinuwun. Sampun ngenten kula badhe wantun sumarena munggel pangandika panjenengan nanging kula nuwun sewu. Ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi toga kali bilung Myarekyana Patih. Ingkang sowan ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula sanata nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Waladal. Wah. Ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara. Jumbo karo wujudanmu kowe wanita ingkang sresti ing warna. Mula barang kowe munjuk atur kersaning pun Kakang biyo-biyo. Waduh, lega penggaling pun Kakang. Embane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padang terawangan atiku. Wah. Cahayu. Mumpung dina samengko ora ana nayaka punggawa Pulung Kedah Kencana kepadha swana ning negara. Ayo ndak kanthi manjing pagulingan. Raden ana brantaning pun Kakang. Ora usah dadak duwe rasa tida-tida kang dadi atimu kowe njaluk apa? Watun ora nyuwun tumurun ning rembulan mesti bakal tak pinanggani. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng, njaluk nganggo suweng ingkang gedene sak kurungan jago. Matura marang Prabu Gendra Swaropati. Watun kowe gelem winengku garwa dening Prabu Gendra Swaropati, panjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Panjalukmu bakal tak pinanggani. Waduh, piye Lung? Ae sembuh nek kaya ngene iki sangel. Wong lanang ki anggere gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi, ayo wis kuwi gandrung yang stadium akut. Waduh. Stadium Mandala Kerida.
nendang gundulmu kuwi Gok. Ora emosi tolong kowe iki. Tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese. Ngono. Kimcil kepolen. Ah iya. Iya bener. Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindakke. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke boten sae kedadosanipun. Sinuwun menika kula ngabdi pun togok. Sinuwun. Sinuwun Gendro Swarawati menika ingkang ngabdi pun togok sinuwun. Sampun ngantos panjenengan gadhahi sloga ingkang kados mekaten diwaji. Diwaji kula aturi emut menika ingkang ngabdi pun togok, menika ngabdi pun bila. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun diwaji nandang gandrung. Ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken. Turi umut sinuwun. Wah. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Nggara. Iya, tokok wonten dawuh. Wis suwe nggonku lungguh ning dampar. Pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sakmenika jam 11. Apa aku wis paring dawuh? Mboten paring dawuh ning ngendika kathah-kathah. Aku ngendika apa? Panjenengan ketingalipun gandrung kaliyan setunggiling wanita. Naminipun Dewi Asmarawati. Malah ingkang abdi pun togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Kenapa ora ngelikke marang aku, napa ora ngelingi karo aku? Sampun wungsal wangsul kula ngemutaken. Pun bola-bali ning panjenengan menika nuwun sewu peningalipun kados dene kosong wonten lho. Ngalamun ning kok ngendika lho lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong. Ya to, Gak? Heeh. Mangka sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sapunten menawi panjenengan menika nedeng nandang gandrung. Tokok wonten dawuh. Mati aku kok. Lah pripun? Aku ngimpi ketemu wong wadon. Jenenge Asmarawati, ndak wengku garwa dheweke ora suwala, ora selak manut dadi garwa aku. Nggih. Durung nganti lakon aku dawuh karo Asmarawati gregah, aku tungu tutangi saka Nendra. Nggih. Salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana Sabtu ari kelungguhan niki. Nggonku ngimpi wancine anggara kasih. Lah kok dadi aku ora iso ngalekke marang Asmarawati, suwening suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngeledha bebeda marang pikiranku, bebeda karo paningalku, ngosak asik karo batinku kok. Terus mula niatku ora bakal kendho. Kok wonten dawuh, kowe batur ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kanan, kowe kebak pengalaman. Nggih. Kowe ngerti negara Sela Bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude. Kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Monggo mundhak ngabar-abari apa sing tak gayu. Nggih. Manjing kampungku tudono papan dening Sela Bentar. Parengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi boten dipun parengaken arep tak colong. Nuwun sewu menika pakarti nista. Nista manggih utama. Liripun panjenengan paring dawuh nista manggih utama. Nistaku aku nyolong wong wedok nanging nyolong wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibakun ing kebak kamuten derajat lan pangkat. Oh nggih. Nek kersa panjenengan kados mekaten kula kantun derek.